Masya Allah, Mojokerto ijen. Halah. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nami kula Ananda Iza Putra Ndugi Sidarjo dan Pasuruan Al Hafiz. Indah panggilannya sapa Nanda? Nggih Nanda. Nanda karo Hafiz. Nggih. Lah ngono iki wae ora wedi yo. Estenial Gus. Lah wi ning mburimu iki sapa wong wedok mburi? Niki ibuke. Kok malah ngedeni kuwi? Mamanya Hafiz. Mamane Hafiz. Nggih. Berarti ki mang mangkat wong pira? Niki mau kula budal jam 11 siang Gus. Lah nyapa kok isuk men? Saya jam 11 Gus, selalu ngikuti dari Ngawi, Mojokerto dan sekarang Mojokerto. Ini pertama kali saya panggil. Jamaah AST Markas Gus, Teng pundi biasane ning ngaji ning markas? depan dampar. Lah niki napa macak pocongan ngono iki? Mboten napa-napa Gus. Ki dicelok. Cosplay. Cosplay. Kok karepmu ngelekne wong mati ngono ya? Mboten Gus. Ya, tapi muga-muga sehat panjang umur. Lah sampean kelas piro? Kula karo Hafiz. kula lulusan kelas 6, Gus. Lulus. Berarti wayahe kelas 1 SMP. Nggih. Gak sekolah? Insya Allah nggih. Mondok, Gus. Mondok jenengmu Hafiz kok. Mondok rene lho, mondok rene. Sesuk isuk bar subuh mangkat yo nggih pocong ngono kuwi. Lu. Koplaki keamanan wing kemalan. Mondok Hafiz. Nggih, Gus. Mondok. Wong tua sehat kabeh, Hafiz? Ayah cerai, Gus. Kali mama. Ya Allah. Kilo Pak. Mulakno iki wong-wong sing wis rabi ra usah atraksi ra usah pola iki anake malah macak pocongan ngene iki lho. Sakne tenan iki. Lah nggih pripun yai ngeten iki solusine terus ngene iki piye? Lho kae lho malah gede-gede kaya ngono kae lho. Terus tunggalmu pira? Dalam Tunggalmu pira, Fis? setunggal, Gus. Sampean tok. Lah saiki Nggih. melok mama apa melok ayah? Melok mama, Gus. Mboten gak ada rumah, Gus. Lah mamamu apa kegiatane? Jual jamu, Gus. Papamu wis nikah neh. Ngilang, Gus. Katut garangan, Gus. Garangan, Gus. Weh, Nggih. iki suara anak iki wis gak bisa di rem iki. Wis ngene aja daripada ngelokne bapakmu aja kok lokne wis gak apa-apa bene. Wis kuwi coba kehidupan. Lah sampean sok pengen berhasil to, Fis? Nggih, Gus. Mondok Fis. Nggih. Mondok lho kowe gelem mondok tenan apa ora? Dalam Ning kene ae. Mikir apa? insyaallah mondok teng griyane jenengan, Gus. Beh malah ngrepoti aku Fis aja. Rung siap aku. Sampun, Gus. Omahmu Sidoarjo? Pasuruan. Malah mondok ning mahku. Gus, untuk saat ini kami tidak punya rumah. Mosok. Ya kami, Lho jenengan Ibu Hafiz to? nggih. Oh iki to iki wonge. Ya Bojone sekarang jenengan ning ndi? istilahnya Bar, Cibar. Di Cibar. Kayak Ibu Hafiz kayak ono 2 juta bar. alhamdulillah Iya Gus. berat. Liyane ra usah meri bojomu utuh ning omah. Atur suwun Gus, saged damel bayar kontrakan. Ngene lho Bu, niki Hafiz iki njenengan pondokne teng Mojogeneng mriki lho. Piye? Larene nyuwun mondok di Gus Ikdam Gus. Pikula tasih nyicil damel biaya masuk. Apa nek biayane ning omahku iya? Jajal kok tak takokne wong-wong. Tak takokne pengurus kula ya ora paham ning omah bayar pira ora roh. Keranten sak mangke niku Piye? kula sudah tidak boleh menempati kontrakan dan harus pergi dari dusun. Oke, wis selesai. Carane ngunggahne derajate keluargane jenengan ya kuwi. Anak lanang mondok.
Nggih Gus, nggih. Insyaallah. Ah, niki Mbah Yai dawuh, Mbah Yai Agus Salim dawuh. Nggih. Teng mriki mawon diurus Mbah Yai. Oh, alhamdulillah, matur suwun Mbak Yai. Ya Allah, matur Mas, suwun. nek mahku ya ora apa-apa, tapi aku iki kerep metu. Engko kopen, ya kopen tapi panggan. Nggih, matur suwun Gus. Ning kene cedhak diopeni Mbah Yai engko. Nggih Gus. Niku mengke nek duwe ilmu kaya ngaji ku iki mang munggah derajate jenengan. Amin ya Allah. Justice. Matur suwun Mbak Yai. Semoga Gus Isdam selalu sehat. Terus sok nek wis rada gedhe engko mondok ning omahku ora apa-apa. Amin. Aku kan arep nata jadwal gen kerep ning omah ngono lho ya. Nggih Gus. Kayak wong-wong iki malah ngundang-undang. Dalem. Kendang budal kali Yai. Bu, Ibu habis. Nggih. Niku 1 juta nggih bantu kontrakan, engko 1 jutane apa 500 nggih Hafiz mangkat pondok biar beres. Alhamdulillah, matur suwun ya Allah. Matur suwun Mbak Yai. Nggih. Cocoknya teng Mojogeneng mriki riyen. Keranten iki wau pas hol to. Sapa ngerti niki berkah Mbah Yai sepuh. Nggih, matur suwun ya Allah, matur suwun Gus. Sok nek wis entuk pirang jus ngono ning mahku wae dolan. Bis. Nggih, alhamdulillah. Ora mboten usah sekolah niku habis. Ini masih nunggu perpisahan Gus hari Sabtu besok. Lah nggih kan ngapalne Quran langsung ae. Nggih. Sekolah malah mumet engko. Nggih Gus. Nyapa aku muni ning kene wis suwenene karo sekolahan. Oh, Ya alhamdulillah. mboten maksudnya ya malah ringan to mungkin derek Mbah Yai khidmah ngabdi. Semanten niku kersane apalan Yai. Ngoten nggih. Apalan Quran. Nggih, alhamdulillah. Terus sekolahnya. Sekolah teng mriki. Ya, Mas Nanda. Di sekolahane Mbah Yai malahan. Nggih. Sekolahane Mbah Yai. Doa untuk Bu Bayai, semoga pondok pesantrennya tambah maju, Amin. tambah katah muridnya, Amin. kata santrine, Amin. santriwatine. Piye? Amin. Nyapa santriwati kok sebut barang. Grogi Gus. Oh grogi. Ketoke ya mengarah rono kowe. Loh, Ora. Koncone iki mang kayak ana sing dhuwit iki 500 karo sarunge loro. Nggih Gus, muga sehat sedaya nggih. Dan kiainya Pondok Al Mutabiyah Al Hidayah semoga sukses. Bidayatul bidayah. Bidayatul Hidayah. Bidayah. Bidayatul Yo. Hidayah. Semoga sukses dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kuwi mang sing koncone Hafiz iki jenenge Mang Nanda kuwi mang gak ana 500.000. Nek Hafiz arep an entuk 2 juta kok aku. Nanda gak ana 500 karo sarunge loro didum cah loro kuwi. Wis ngono Ji, mikir balekne. Oh. Siap. Oke, Pak Surwan. Anaknya mondok ning kene. Punya suami dia. Oh ya wis kuwi ya tapi gene, di bojo tapi ome adok. Kan sakne yai nggih nek mboten gadah garwa gitu. Niku lho wong-wong nggih. Coba berdiri gak apa-apa Bu. Wali santri Pasuruan. Sawante. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Bu jenengan? Namanya Ibu Lilik Samsiati. Bu Lilik Samsiati. Daleme Legok Pasuruan. Legok Pasuruan. Kene Pasuruan paling sak jam nggih. Nggih. Sak jam. Jenengan kali sinten Bu Lilik? Kali garwa Bojo. Terus sing mondok teng mriki sinten? yugane. Jaler napa setri? Dalar kali estri. Jenengan kali bojone pondokan kian. Mboten. Iki lho tepuk tangan buat Bu Lilik. Jadi jenengan kali garwane jenengan mboten mondok. Mboten. Mboten mondok wong umum. Nggih. Sekolah jenengan tamat napa? Kula tamat SMP. Garwa
SD. Josjis. Tapi putrane pinten jenengan? Kalih. Lanang wedok. Nggih. Di pondokne teng mriki kabeh. Nggih. Lah jenengan kan senes santri. Kemudian riyen pripun ceritane kok pengen mondokne anake loro karo niku? Dados ingkang sae. Nah, tapi tenan kaya sing kula aturne niku wau. Minal ailin, minal lutfi, minal mulki, insyaallah kula yakin keluargane jenengan diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Loh, Loh, jenengan aja barno langsung nugel Gus-gus. Gus-gus ngono kae lho. Wah, iki anak Gus Mulya, iki anake yai iki, yai iki, yai iki. Loh, babahe iki nek diturut iki anake wong biasa. Muasis pondok sepuh iki nek diturut iki biasane anake wong tani. Anake nopo, ngoten niku. Tapi pomotani tani yang bersahaja, yang istiqomah, sing ora atraksi, ora pola dan dilalah putrane niku wong mondok, akhire malah dados piantun ingkang alim. Rata-rata nek diturut niku putrane wong biasa. Lho ndi Bu Lilik mang kok linggo? Bu Lilik, jenengan napa pedagang? Mboten. Apa? Ibu rumah tangga. Bojone? Kuli batu. Kuli batu. Kuli batu, pokok jenengan istiqomah. Kuncine santri sukses iki apa to, Pak? Pokok gurune semangat. Mari kuwi wong tuane ndongakne ya semangat. Ngirimi dhuwit semangat, mari kuwi santrine ya semangat. Pun josjis. Mulai dadi wong mulya. Siap. Gila, ngaji nggo berkah delok. Ngaji pirang menit gek ngomongne apa iki mang ratek jelas aku. Delok amplop teko dhewe ning dampar. Domongi ngaji ya dhuwit teko-teko gampang. Uang dhisikne akhirate donyane ka. Lha iki mang aku ora nggo dhuwit gitu Gus Nawi. Saiki sarung teko, dhuwit teko. Mohon maaf. Tapi nek garangan pilih nganu maksiat ya dhuwitmu saya entek. Bu Lili. Putrane jenengan pun pinten tahun teng mriki? Pun kali tahun. Teng mriki kali sekolah, napa ngapalne Quran? Kali sekolah. Ngapalne Quran? Tasik dereng. Oh, siap. Lah kok ngertos pondok mriki pripun riyen ceritane kok Pasuruan? Tanggane dulure Wonten mriki. sinten? Enggak ada derek. Mike. Enggak ada derek wonten mriki. Alhamdulillah. Tapi jenengan sakniki pun ngraos nih, putrane mondok niku pripun? Nggih. Tambah ayam, tambah perak. Berarti ning omah mek berdua jenengan. Nggih. Wow, Jawane manten anyar. Gawe loro, nyitak loro, pondok nih kabeh manten anyar, josjis. Mulih nguli gawe neh. Josjis Bu Lili. Top terbaik Bu Lili. Yakin pun didongakne jenengan pasani anak jenengan Senin Kamis dongakne. Amin. Muga dadi yai. Amin. Nggih. Anu Bu Lili. Nggih. Jenengan napa ya? Kok nyapa ya penake? Bingung aku ya. Harapannya doanya untuk Pondok Bidayatul Hidayah napa dungane damel pondok mriki. Mojo geneng. Mugi-mugi Pondok Bidayatul Hidayah pripun dungane Bu Lili? Mugi-mugi Pondok Bidayatul Hidayah ingkang murid kata. Amin. Ingkang barokah. Amin. Ingkang Wis ngene kesel ketoke. Ora usah akeh-akeh grogi ketoke grogi. Niki yang salah sangu jenengan saking AJN. Iki modele kaya modifikasi, AJN modifikasi. Niki SKJ Jog Audio. Wah. Kok sangar-sangar iki. Jog Production RJM Raja Jog Motor. Iki garangan tok iki. Pak Haji Sultan. Enten hitungna Pak Sabar dibuka kabeh. Damel jenengan nganu Bu Lili nggih kena nyangoni anake. nggih. Sangoni piro penake? Sangu selamat mawon, Gus. Sangu selamat. Piye? Sangoni selamat? Nggih. Ya ora penak sungkan. Wong dungane semangat koyo ngono. Sangoni 1 juta. Alhamdulillah, amin. Niku berkahe Mbah Yai Sepuh niku, berkahe Mbah Yai Sepuh. Nggih, matur nuwun, Gus. Kalih bojone jenengan kula paringi sarung Gus Idam series. Alhamdulillah, nggih. Tapi ngantos-ngantos lho. Biasane wong lanang nggih sarung iki tambah ses lho, persiapan hamil lho jenengan.
Nambah ses tenan piye? Sarunge kene kok. Piro duite? 1 juta enek, Ndul. Rokok apa iki? PWE resmi ya? Nggih kalih rokok PWE. Kadung sebutne ora resmi. Sarunge kome Mbak Sera. Mbak Sera. PW rokoke. PW Gaskin. Nah, itu coba sih. Mboten Gus rakulino watuk nggih. Kak Kiki sih. Mboten. Sembunge itu. Alah ganti go wangsul mawon. Mengke ya, mengke. Ditoto. Niki rokoke niki PW. Nggih. PW Gaskin. Matur nuwun Gus. Dalem? Matur nuwun. Nggih, bojone ngerokok nang mboten? Enten. Ngerokok ta? Mboten. Mboten ngerokok? Mboten. Oh, kaya gemimen lho. Diwehne tanggane mengke kancane. Nggih. Nggih. Suwabar ketoke Ibu Lilik iki. Ayo penak ibu rumah tangga. Tapi ya penak lah, penak. Ji, santri putri sing omahe paling adoh. Omahe paling adoh. Takokne penguruse sing jaga ning kono, sing omahe paling adoh endi? Papua apa NTB apa NTT apa? Iya kemrecek kabeh nek nyemak piye. Yang rumahnya paling jauh mondok di sini sudah lama. Oh, bek tenan ya santri putrine Mbah Yai. Iki wonten Ngawi. Ngawi, lintune Ngawi sing rada adoh nek. Kalimantan nggih wonten. Kalimantan ngendi? Asli apa ora? Kalimantan Barat. Wi Kalbar wi, heeh. Bos batu bara wi paling. Ya. Kalbar, coba Kalimantan Barat berdiri. Yo. Oh arep dirabek nih. Wes, nggih. Nggih aman. Beh Gus Nafi video call wong-wong. Lagi ning panggung gini. Kabeh wong di video call di luar jalur iki ya. Top. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Alia Salsabila. Salsa daleme pundi, Sa? Kalimantan Barat. Kalimantan Baratnya pundi? Ketapang. Oh, Ketapang. Aidi tau rono urung to, Mbok? Sa, sudah berapa tahun di sini? Berjalan 5. 5 tahun. Lah kok bisa mondok sini ayah apa ibunya alumni? Nggih. Masya Allah, alhamdulillah iki alumni sing istimewa niki, tepuk tangan buat orang tuanya Salsa. Alumni niku nek pancen wis tresno kalih pondoke ya kudune anake ya diseleh ning pondoke wong tuane. Orang tuanya apa sekarang? Yang bapak apa ibu sing alumni sini? Bapak. Bapak di rumah bapak apa sekarang aktivitasnya? Kerja. Ibu bukan alumni sini? Boten. 5 tahun, berarti pulang setahun berapa kali kamu? 1. Riyoyo tok. Nggih. 5 tahun, sekarang sekolah umum apa enggak dosa? Nggih. Fokus ke sini, fokus. Sekolah kelas berapa, Sa? 1 MA. 1 MA. Nggih. Sampai kapan rencana mondok di sini? Sampai hatam. Masya Allah, tepuk tangan. Sampai khatam, kira-kira khatamnya kapan nih, Bu? Kira-kira? Mugi-mugi tahun depan. Amin. Setelah khatam, KUA? Piye? Insya Allah kuliah. Kuliah di sini? Boten semerap. Pokoknya melaku lu. Napa? Boten.
Pokoknya santri sing ngene iki lho, ora neko-neko ngene iki lho. Wis pokoke mari iki ya wis nganu dikatamne sik, masyaallah. Anu to kamu, hafalan Al-Qur'an kamu? Nggih. Wah, istimewa jos jis. Produk langka tenan iki. Aku mbiyen golek ngene iki dadak teko Kediri kok. Digolek sing apal ngono kuwi lho. Kene sadar diri nek ora apal ya memperbaiki keturunan ngono kuwi. Wis muga-muga sok entuk jodoh sing kebener. Kerasan ya sah sampean ning pondok mriki. Nggih. Napa sing dadosne sampean kerasan? Nduk, Sasa. Banyak teman? Banyak teman? Nggih. Nggih. Fik jajal takonono ke lho Fikri. Iya. Kaya ngono lho cah pondok wedok iki. Wah, Fikri kena didol iki cah iki. Artone sinten, Gus? Duite sapa iki? Gus Nafik moro-moro ngelungne karo meneng cep ngene. Beh, bingung. Merdeka. Iya. Jan idolane badol iki Gus Nafik. Anu, Nduk, pun didongakne mugi-mugi pondoke pripun, dongakne pondoke. Selak isin mesakne wong wedok ya. Semoga pondoknya tambah maju. Amin. Santrinya makin banyak. Amin. Berkah Sampean? ilmunya. Amin. Sampean hadroh sing kok fan sapa, Nduk? Nduk. Salsa. Mas Danu. Oh, Danu mang ning ndi ge, Mang? Badol enggak ngefan. Apik lho, bogang untune. Bagus ya Anjos Cis. Nggih, ipun wis muga-muga cah-cah iki ya entuk jodoh sing kebener. Ki, Nduk, iki mengke dinggo jajan sak kamar. Disangoni sapa iki, Mang? Gus kok bakal duwe kok meso. Pokoknya merdeka piye to? Merdeka. Oh, nggih. Siap. Nggih, niki jenengan asal duit 500, Nduk. Nggih, mayoran kok. Niki. Nggih, matur suwun. Oh iya, nggih masyarakat Masyarakat mawon. Pun niki karo kek ana sarung, nggih kemulan sarung Gus Ikdam series. Nggih, matur suwun sangat. Cah Pondok Putri ora usah kok kei rokok, Dul. Bahaya ngawut iki. Gus, aja diwehne kabeh niki. Gus Nafik mek syukur lung ae Gus Nafik. Dilungne kabeh. Niku dhuwit kok mek sapa niki? Nah, ya sedang weno. Oh, dul job. Jadi aturne Gus Nafik yo mek meneng cep ngene. Dilungne. Nggih, Yai, siap. Pun masyarakat di masyarakat. Sing mburi neh apa kono Ci? Mburimu kono Ci? Ngarep, ya engko mari iki sing iso selawatan ya mari iki. Ya, iki cah cilik-cilik. Keri mangan pentol dhewe aku ora dikeki no. Nah, cilik-cilik iso kipu-kipu ning kene.